Eh, so ngapa Ji? Iya bocah ini. Apa? Ini orang apa-apa ini? Sira lu apa lu? Sandalnya nanti. Sandal. Sandal. Ora usah sandal-sandal. Ya ora ngerti Mas sira Muni sing ora nganggo kata ngerti. Ora ngerti kepriwe mau nang masjid biar traweh ukur garinyong sira arep Pak Kiai. Ditinggal omongan arep Pak Kiai SD lho lunga klepat sandal nyong kepesing beli yo. Kepesing arep nyangkeng sandal. Nyong ora nyangkeng sandalmu diluru nek ana. Lah iki sandal siapa iki rek kok kene? Wes sandalmu. Sandal slop ireng. Nang ndi? Ora ngerti. Muni ora ngerti? Tak luru nganti ketemu awas. Ya mbok ngana diluru. Oh, sandal sira kuwi kayane mau sira reh. Pas mari masjid. Ora ana. Oh, na diluru mari ngendi ora ana. Jomong kira Kim. Kok ngeyel. Mari ngendi? Nah, iya bocah ra ono nang jero lemari yo. Kadang iki ra tanggo riayan. Nggo riayan pos ora tau riayan kae nggo sandal rebesen. Nyele lah.